Menungso urip kudu ngrasake rekasane urip barang nglakoni poso nahan ngelih karo hawa nafsu. Wih, pencipta lagu handal The Neck Denny Caknan. Hahaha. Walah, entalan WA masuk. Mesti rombongan melu sahur isuk-isuk sahabat sepoh sing do WA ki. Lara betul, Wan, tangi rum. Jam piro ki mau WA-ne? Jam 9:30, ya mono kok wis klesetan Pak Mukah dul. Iki presiden maneh. Info es teh jumbo. Presiden kok level es teh jumbo. Joy iki. Wan, jangkeme sepoh, butuh pengasapan. Pengasapan nyosor knalpot kowe rono. Mbak meneh kok dorak eling dosa barang ngono. Nahan ngelih ra ono 12 jam kok ora do kuat. Carane ben kuat ki kaya aku. Ben ora krasa ngelih, turu sedina una-una. A few moments later. Lah kok ijek padang meni sih. Ora magrib jam piro iki? Cemet seger temen es teh. Wah, iki malah komplit neni. Soto, lontong campur, ombenane es degan. Wah, iki ning warungnya Pak Joker mesti iki. Statusnya kok 5 menit yang lalu. Mesti ijek ning kono iki cahe. Tak telepone ah. Duluan. Pengen ya. Rene cepet, tanteni. Siap, langsung meluncur dinteni ya. Kae mauan sih. Nenggok ning warunge Pak Joker. Mesti Pak Mukah cah kae. Ngomongnya poso terus. Ngapusi jebul kowe mbak kuat. Awas wae. Wareg gorengan sak tampah dintekke dhewe kok. Mangan gorengan piro kowe, Wan? Ditung pura? Ora ditung paling cak kuwi. Ditung wel 12 kayane. Cemet luduk men cak kuwi. Mangan gorengan tek 12. Yo cabut yo. Pak ngabuburit lanjut buka bersama aku mbek Yayang. Ayo aku barang. Yo aku barang wis dinteni. Deblek ora do poso kok Pak ngabuburit buka bersama. Alah, patune kowe ora ono sing dijak. Lah kowe jare nggak nyedeki Dinda, Wan. Dijak rawan. Wis ora bakalan wani. Jeruk makan jeruk kok. Wis, ayo. A few moments later. Oh, yora, ngopo rak coba ngerayu Dinda meneh wae ra? Jajal pisan neh mbok menawa gelem. Wingi-wingi wis ditolak terus kok. Halo Dinda, puasa-puasa gini ayo ngabuburit Din, sekalian buka bersama. Wan, mosok poso nggih mulai kok Pak ngajak buka bersama.
Takjak pertama alesane nggih mulai poso. Lah takjak sing kedua. Halo Dinda. Dinda pas kae kan aku ngejak buka bareng. Tapi jare nggih awal poso. Lah jare Dinda ngenteni minggu kedua. Iki wis minggu kedua. Ayo ra kita ngabuburit bukber bersama. Iya Wan, jane pas ki nggo ngabuburit. Loh, kok jane Din? Iya Wan, tapi aku ora iso. Kok ora iso Din? Kenapa? Aku kan cah wedok Wan, kan nggih ora kena poso. Mosok ora poso Pak buka bersama. Oh, lampu merah toh. Squid Game, mugung waku jipiot semnida. Aduh, duh. Wan. Lah terus kapan meneh kenone poso? Terus bubure bersama mbek aku kapan? Mengko ra nek wis rampung tak kabari. Tenan yo Din, tak tunggu saat-saat itu lho. Iya Wan. Pokoknya ajakan ketiga iki kudu berhasil. Nek ora tak pelet Din. Halo Dinda. Oh, Mawan. Waalaikumsalam Wan. Oh, assalamualaikum Ding. Dinda lagi apa? Iki lagi rebahan, sadurunge siap-siap masak nggo buka. Oh, lagi rebahan toh. Dinda wis rampung nek mugung waku jipiot semnida. Apa kuwi Wan? Ah, kae lho. Lampu merah ora kena poso. Oh, wis Wan. Loh, kok ora ngabari sih? Jare Pak ngabari nek wis rampung. Oh iya, lali Wan. Lah terus piye ra? Piye apa Wan? Kae lho Din, katanya kita mau ngabuburit, buka bersama bareng. Bareng siapa Wan? Ya bareng aku ra, aku dan kamu. Sopo sing ngomong Wan? Ah, mosok Dinda lupa. Pasangnya aku ora tahu ngomong deh Wan. Ya wis, nek pura-pura lupa rak popo. Ayo ra, sekarang kita ngabuburit bukber bersama bareng aku. Kapan Wan? Ya sekarang Din, kan pas Dinda urung siap-siap masak. Sekarang Wan. Iya, sekarang. Mau sih? Posa iki awakmu poso Wan. Mau jam 3 mangan ning warunge Pak Joker. Walah, kok Dinda ngerti? Yo ngerti lah, wong aku lewat weruh. Ra ono ngabuburit buka bersama bareng Wan. Rak seneng blas aku karo wong sing rak beriman ninggal poso, ngapusi meneh. Wis Wan, bye. Aku pak masak nggo buka mbek mama papa. Waduh, pupus sudah harapanku ngabuburit buka bersama denganmu Din. Wan, nggak apa kowe Wan? Dengaran mon semangat ngat. Aku karo emosi apa? Ra ono apa-apa, wis saya terus. Terakhiran barang kok rame ke. Ayo kita sahur. Halo, Rel. Neng di kowe? Neng omah Wan, entus nembelah kentem. Pak gue badan sesuk. Nggih wae tangi mesti kowe Wan. Ora ketok blas mau ning pasar kembang. Heeh, kawanan aku ora krungu alarm. Ngeleh aku, ayo ning Pak Joker yo. Ayo ra, aku ki wis rampung kok. Yo wis ayo, kabari ra pasukan mokel liyane. Yo, siap. Paling wis do ning kono paling.
A few moments later. Ngopo kowe, Wan? Awit mau ngangklang kok tak delok kaya beda. Beda apa? Apa aku malah Ultraman? Galau paling jah kuwi. Galau apa? Wong ora tuyan cah wedok kok galau. Cemet bloko kok. Iso ora gelem bloko Dinda tak jak ngabuburit buka bersama mbek aku. Sifate kuwi lho malih beda. Mau neki ngrespon. Akhir-akhir iki kok kaya wegah nene mbek aku, kaya jijik ngono. Lara, gara-gara wedok tenan, golek liyane wedok akeh kok. Mawar kae lho, jomblo forever. Rasukdi. Yang ku ngejak takbir keliling engko bengi. Ayo bareng-bareng yo. Ayo. Ayo, ning taman kota yo. Oh, Wan. Langsung parani omahe wae kok bengi nembung pakne. Jak takbir keliling. Nek langsung jawab wong tuane ora langsung gelem. Ngono wae, Wan. Langsung wong tuane. Iya, Wan. Pakne Dinda kan beres sih nek mbek awakmu. Ya beres lah. Duwe cangkem kok rak beres po bisu. Ya wis ngono wae. Langsung parani omahe. Berhasil rak kuwi. Mengko malah gagal, tambah galau karo tambah isin aku. Yo nek rak dicoba yo rak ngerti rawan. Berhasil po rak. Wong kuwi cara sing paling apik, Wan. Iya, Wan, dijajal. Mumpung pas momen iki. Yo, mengko jajal tak cobane tak paranane langsung ning omahe. Pancen temenan mawan ki. Pas kae karo Gimin, saiki sikep-sikepan karo Barel. Dinda, mengko bengi Pak diparani ning omah karo mawon, Pak dijak takbir keliling. Aduh, piye yo carane ben mawon ora ning omah ngejak aku? Padahal ngejak bukber bola bali tak tolak kok icik ngoyo wae. Jijik meni aku boncengan mbek cah lanang sing seneng karo cah lanang. Pas kae engku-engkuan karo Gimin. Mau ning dalan sikep-sikepan karo Barel. Naudzubillah min dzalik aku dibonceng kemawon. Ngerti aku carane. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Weh, lah kok ana motore Beri ning kene iki. Kae kok Pakne Dinda nggih ngomong-ngomong karo sapa sih tamune kae? Ya jam bengi-bengi ya le, mulih muter di taman kota ping 3 wae. Lek wis mulih. Wis Pir, ayo Pir. Selak bengi, ndak ora marem engko. Lu, kuwi tangane kok ono rangkul-rangkulan barang. Ono marem-mareman barang. Ya Allah, Din. Tega temen gue menghancurkan perasaanku, Din. Mak, Pak, kenapa aku dilahirke nek mongkon ngrasake tangis ning malam takbir mergo asmara.